Yes, bina balik izin Bapak Gober ditimbali kalian rincang-rincang saya menyebut Bapak Gober. Ayo Mas Trun. Mas Parti. Palamun waras liramu saben wanci tansah anggodo ati nanging tresno kang tak adem sarewa mikir ati ra bisa jenjem ayo pasrahin aja sama Mbak Teki. Ini membernya dia. Ya, ini pacarku Mbak. Ini pacarku. Kirain kayak tadi Mas teman-teman itu. Kirain teman-teman pengajiannya. Pacarku. Tuh, nggak tahu pada nggak. Nah, ya Allah, padeku lo tambah nom terus gantengnya ya Allah. Oke, waktu dan tempat kita persilakan. Mau kemana Mbak? Udah di sini aja. Ini member-member. Udah. Ulo sawah sopo lanjut datan omah ati kuwe saipun bunga rasaku Pokoknya adol sawah. lamun bisa cecakatan Semarang mulia. Mas Parti. ayo yo Terima kasih bos-bos Kusdoyo teman dulu. nah ini pacarku nyanyi Mbak Asik. mau bingi tak ajari karaoke wis. Masuk. Kalamun waras liramu batin iki anane tansah remuk Rasa tresno rasa tresno kang tak endem sarwa mikir sarwa mikir ati tak bisa jenjem lanjut kaya ora bisa ngopi wasik saben wanci tansah anggota ati nanging aku wedi bloko pungkasane kemarin yen ngadul nanging jagat sajroning atiku
Lagune bablas nopo, Mas? Apa lagune? Apa? Mas ojo dipleroki, Mas. Oh, jangan diplerokin. Pokoknya ngono kuwi. Oke. Mas ojo dipleroki pokoknya. Peroin yang Ya, itu oke siap. ya. Siap. Gigi. Loh, pleroki bojone. Aku